Masih bareng-bareng Rudiska. Ada A2F 815. Ada Ardis Sobeng. Ora ono rong tau don muda di presiden dipaksa mudun karmen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi korban politik order baru. Dadi korban ambisi revolusi palsu. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngerti kucing ngerti asing. LSM opo partai, Ormas opo mbung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Ada Rudiska. A2F 815. Ardis Sobeng. Salu ngapurake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo melani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salu ngapurake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo melani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Goyang lagi Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngerti kucing ngerti asing. LSM opo partai, Ormas opo mbung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Rudiska. Ada A2F goyang lagi jauh. Ardis Sobeng. Salu ngapurake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono rene mergo melani rakyate, sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salu ngapurake sing rumangsa kelangan,
bidadari kali semut. Di antaranya ada Nyonya Suparto, Nyonya Jaistomi, tidak ketinggalan Nyonya Mirza Saputra, ada Ananda Ita, Ananda Lolian, Nyonya Erna, Nyonya Abdul Muzaki Ria, dan kawan-kawan telah sudah tampil di pagelaran Jaipongan salajengipun. Kula aturaken dumateng pengundang utama, bergabung bintang tamu, terutama kita panggil yang terhormat Abah Haji Mariono Kalisemut sebagai calon pada hari Minggu Kliwon di bulan Rasul tahun 2026. Nanggap tayub sumangga kami mohon untuk tampil di pagelaran. Nyuwun didampingi Cak Suryam Sawaran Kulon, Ki Lurah Abah Haji Sari Rosi Tunjung Guci Alit pindah tempat Sawaran Kulon. Dua serangkai hajatnya sama pada hari Sabtu Wage di bulan Rasul kurang 4 hari jadi. Monggo kami mohon untuk tampil di pagelaran. Sekaligus kami gabungkan yang punya 3 alam, Cak Hersoyo Dadapan, Radu Agung Leda Tompuro, Cak M Limin Meraan, Cak Usman Berayet Alun-alun Ranuyoso, sekalian Cak Bunari Kedawung, Mas Cinto Abandi, datangnya dari Kalisemut. Monggo. Iya. Abah Mariono dalemipun Kalisemut Padang Lumajang sesarengan Kilurah Haji Sari Rosi, Cak Suryam, Cak Hersoyo, Cak Emlimin, Cak Usman Berayet Babunari, monggo joget-joget mana monggo.